Oke, Besti, kita arah pulang, bosku ya. Kita motoran naik. Oke. Nah, kita dalane, tak sepil ke dalane ya, Bos. Ya karo anakku. Bar panen iki, Mang. Oke, Bos. Ini jalannya seperti ini, Bos. Cek pelosok, Mbak. Jalan duduk di aspal ya, Bos. Jalan ini urung aspalan, Bos. Oke, kau ngundang mertuaku arah nenggonku balik, arah balik. Iki jalan ini ngoyong ini, Bos. Cek koral ral. Enggak perlu kakan kata-kata. Kaya ngene, Bos. Apa sing dalane kaya ngene ning daerahku tok, Bos. Iki nggonku daerah Jambi Rembo Ulu Kabupaten Tebo iki. Kaya ngene dalane. Oh. Musime ngodele ngono anggar bar cukur. Gas. Kengok lewati makam ya, Bos. Lewati makam, Bos. Makam, Bos. Daerah pemakaman, Bos. Assalamualaikum. Ya li kubur. Enak. Ini mantep toh, Bos. Seperti inilah perjalanannya di daerahku roto-roto koyong ini ki, Bos. Dalane, Bos, jarang aspalan, Bos. Bos makanya nek ngamen ngono kae yo mangkate rada rekoso, perjalanannya rada rekoso. Menenek udan peh blodrok, dalane blodrok, Bos. Belok kanan, Bos. Enak lurus rono arah pasar unit 12. Pasar unit 12 Rembo Ulu. Oke. Iki jalurku iki koyo ngene. Dalane ya, trimo yang padum, Bos. Seperti ini. Cor-coran sedikit. Yang ini. Wes rasa aja di skip-skip ya, Bos, videone ben ngerti perjalanane ning nggonku kepiye, dalan-dalane ning nggonku kepiye. Kaya ngene iki. Nah.
BBM mana memang ini jalan aksesnya seperti ini. Geronjal-geronjal, coba nes aspalan, wah cepet banget. Sangat sederhana bos. Ini pirang-pirang dino, bisa hampir sebulan gak tak semprot ya bos. Oh, sebulan gak tak semprot, rumputnya ketel banget. Capek. Aduh. Ini sor kono. Ini sor apa jenis? Di pekaranganku yo akeh suket ngene iki, Bos. Gak tak semprot iki. Kahanane ngene iki, Bos. Dhewe lah yo. Yo ekonomi biasa yo omah-omah ngene lah. Lanang. Yo wis ya, Bos, dilanjut nanti lagi. Bye bye. Suun sing wis nonton. Dadah, Nang.